Mamai Arfan juga bos Jepang. Spesial kangge wong Luragung. Angga Bos Wedus. Kangge majikan, bos Wedus, bos Murai, nongput, sabar nongput ya. Juga spesialnya kangge wong Irang sudah. Ayo bos Wedus, kancane wong Luragung ayo. Sing jaluk gula dudu bonding semoting ora lagi nuntut lagi. Bos Wedus, pengen dijengking. nah, sok kabeh sok wis wonge. Kang Amoy sayang Kang Amoy, Kang Amoy, Kang Amoy. Kang Amoy. Majikan nom, majikan nom. Buset. Oh majikan nom baik. Majikan nom. Majikan nom. Ser, ser. Majikan nom. Siapa main guys? Oh si Denaga. Si Denaga. Si Denaga. Si Denaga. Yo. Baingan wong lanang gampang lemas. Tos. Yo. Nok indah, nok indah, nok indah. Bos Wedus. Tos. Yo. Yo, yo. Yo. Orang lagi nuntut saben dina kesanding pengen dicengking carane randang ning barongan apri wasados kan ngomong pusing bokan matine dingin. Bos Wedus. Mas Amoy juga. Mas Amoy. Ada majikan nom. Majikan nom. Kek. Mama Ija. Mama Ija. Papa Ija mau Luragung deh. Mawur. Luragung never side. Mama Ija. Asoy. Mama Ija. Mama Ija. Mama Ija. Mama Ija. Baingan bunga manis babani. Kaya wis blikian terangat Wong Luragung. Bos Wedus majikan nom. Yen wong wadon ngajak manes babani. Entuk tenagane terangat duni. Bisa kakang pikirin jenan wadonan bae. Mas Amoy lagi. Mas Amoy sing jaluk kula dudu bonding semoting ora
Moy, Mas Moy, Mas Moy. Jangan lupa nih, Bos Bos. Masih kantong. Iya bener. Mas Adas, apa ingat wong lanang males bawane, entok tenagane bareng mektune. Yen wong wadon ngajak bos wedhus maning bos wedhus. Bos wedhus kaya wis plikian kerep matun. Bos wedhus moale lan pisan pikire. Ajakan nom kenal pojonan bae. Sing dijaluk kula dudu Mas Amoy habisin. Orang lagi nuntut Mas Amoy pengen kesandi. Wadone langsing jarene rangga sing barongan April. Wong leragu. Sing dijaluk Bos kula wedhus. Bos wedhus sawer maning. Orang Jos. lagi nuntut Bos wedhus pengen kesanding. Bos wedhus pengen dijanji majikan nom maning. Terima kasih sayang. Kan among pusing bokat matine dingin. Oke sudah dipenuhi, terima kasih banyak Bos Setelah Wedhus. dari Bos